dudone ngono kok dadak delik kaya. Ora ngono setan namburi dilut. Oh iya, benakne apa? Iki wis bendung tenan iki. Iya. Heeh, iya, timbangane engko ning kene bahaya. Lah iya. Monggo. Oke. Ini kasih tembang kembali ya. Barang Setia Budaya. Oke, ini saya sapa kembali yang di sebelah kanan panggung. Selamat malam. Oke. Boros sama campur sari Setia Budaya. Oh, enak Mas. Oke, kita kayak kembali ya. Mas Rudi nyapa kok kekel iki? Piye? Iki latihan ra tau nyang. Ora tau nyang. Beh, ngono kuwi lho. Lah iya, aja. Mbok iki kan ya suwi ndak muncul parane nyanti. Karena sibuk dengan kegiatan sehari-hari. Iya betul.